kon mau sampai cepet adus lho. Lho kacau ya. Perempatnya siji. Jarene anu serdadu. Jadi neng kene iki lek metu bengi wajib gawe senter ya to. Lek ora delon peteng jeget. Ya kita apa-apa ora gawe senter. Tenanan. Iki harus gawa iki. Contohnya ranggo senter kan enggak oleh ditiru ya, enggak baik ya. Contoh yang enggak baik ya. Nunggu gelas nih. Tak warai ngene. Jangan yang mari contoh sak kelas SMA kan kabeh ning gimba to, cah papat tau sing wis budal. Telur siji IM, aku jik sing loro iku. Dewe pulang.
Terus jam 8 peteng jedet. Dalane munggah nanjak tinggian 60 derajat. Kita mau apa jadi Mas gimana? Si mau Mas gimana tuh? Geleweh punya cerita. Adus guys, adus.